Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وسلم وعلى حضرة الأربعة الصحابة رضوان الله عليهم وإلى صحبة حضرة الله إلى صحبة الثاني والتاسع والسورة وعلى صحبة حضرة محمد رسول الله يوم القيامة. Dumateng para alim, para kiai lajeng para satir, pengurus yayasan, baik sampai Kabupaten Tegal, Brebes, monggo ikhwan akhwat kanggo ulungin ngaturaken syukur kita wonten ngesanipun Allah. Ingkang mugi-mugi wujud syukur kula panjenengan sami dipun tampi kenten ngesanipun Allah. Minangka alat soal wujud syukur sing tetep ditolak kanthi niat khidmat wasilah kangge kula panjenengan manawi niki wujud oleh ladeni mari dawuh guru saged ketampi dipun terima sekaligus berobat berkah pengharapan. Insyaallah jaminan kalau mau terus mengantarkan tiap ingkang pinaringan ketujuan urip lan tuki berjaya dengan Allahumma amin. Salawat ugi salam kita aturaken dhateng pemuda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatu kita jenazah syafaat kepada kami dan kiamat. Ini datang ilmu psikologi dengan kaki liwat riwayat kehidupan Sultanul Aulia bersebat wonten mangkobah kolowang nalikanipun tibuan setan iblis datang Sultanul Aulia proses dumugi ing dalam akidah tauhid dumugi datang ujian imtihan rubi bentuk setan sing bisa dipuntingali maka keranjang terus mata kepala sebab setan berubah dari manusia niku sing wujud kaya niku wau sinten mawon saged dipenuhi unsur-unsur sing kaya oleh Gusti Allah gawe makhluk namanya setan itu jismul latif. Fisiknya itu halus sehingga tidak bisa dilihat oleh mata kepala. Nah, sejak kalau manusia dua unsur yang Allah Ta'ala damel datang kita niku fisiknya jasadnya kasar katon sing nomor loro roh. Jadi roh kalau jasad niku kumpul wujud kados kita. Nah, dan nek setan boten. Jadi boten saged dipuntingali wujude kaya apa daden sikoyo itu wau proses ing dalam wilayah hawa nafsu sing enten Sultanul Aulia dumugi tekan mriku. Artine napa? Wilayah hawa nafsu yang manusia niki enten tingkatan makom. Gowok sing istilah tingkat awam nikulah hawa utawi bisikan halus niku muncul singkaton maka wilayah nafsu alamul mulki
singkaton rupa maka kaya contoh singkaton maka sing dilarang dening Allah umpama minum-minuman keras barang hake wong dia niku kabeh diweruhi maka derajat hawa nafsu bisikan arosak model tipuan cukup nganggone ku bisa niki makom sing oleh sebab dene barang sing dipun aturaken perbuatane setan orang manglih kaya wau cek. Nah niku nomor loro wilayah hawa utawi nafsu jiwa seseorang ing dalam akidah lan amaliyah niku di tingkat sing luwih dhuwur napa maqam tarekat wilayah setan nggoda rusak maring wong mau ora mung sing jero tapi sing jero nang jero tingkate oleh nggoda nikulah sing jaran kula paringa semarapi alus sehingga alus niku wong ana imane enten yang bau ning imane niku kadang-kadang ditelukna dening iblis sehingga boten terasa sebab saking alus lah si iblis panggoda dosa anak putu adab niku boten pandang bulu siapa orangnya. Nah, tingkat wilayah hawa sing anggurane menungsa wae tingkat yang kedua wilayah imane anak. Lah sing mau pertama orang anak imane nang jabat tok. Sing nomor loro jerone anak iman tapi lemah. Nomor telu wilayah wong sing setan panggoda wong mau lebih tinggi. Lah niki setan tingkatan wong arah wong niki sing tingkat oleh wong mau wilayah nafsune nampak makrifat. Lah oleh weruh ngenal maring Allah wis tekan maring ati sing paling jero sadurunge nang sumber maring ati iki usir. Apa susunane iman pertama wow sing nomor 1 ana wong ngaku iman tapi jerone nang iman. Nomor loro niku ana wong ngaku iman jerone nak iman tapi apes tegese lemah. Nah, sing nomor telu niki nomor loro wau nang tingkat pertama latifatul qalb. Niku enten susunan dan niku imane ana. Lah niku maqam tarekat. Jadi dia berpikir akan berbuat selalu pertimbangannya hati. Ning kadang-kadang hati ini tertutup. Luwih kuat tutupe tinimbang orane. Nah, sing nomor telu nang tingkat sing kaya niki wau wong tingkat imane mlebu ning luwih dalem. Nah, sing nomor 4 wilayah hati nama hakikat. Lah niki wis tembok sing dipun sebat wa fi sirri ana wa ana sirruhu ngendikane Allah di hadis kursi. Ingsun Allah dikane itu iku rahasiane menungsa lan menungsa rahasiane ingsun. Jadi si jenenge menungsa rahasiane Allah. Jadi istilahnya apapun disampaikan oleh Allah merupakan rahasia. Wa ana lan ingsun Allah sirruhu rahasiane menungsa. Artinya antara Allah dan manusia itu punya rahasia, tapi dibuka pintunya bagi orang yang sudah makom tingkat hakikat. Nah, niki wae prosesnya Kanjeng Syekh diuji ing dalem oleh setan pangrusak baik iman maupun ibadah. Loro-lorone diserang lor. Sehingga ini sultanul aulia niku setiap orang yang meminta terutama fakir miskin nikulah tersirat nang tampi. Pantangan bagi orang yang minta ditolak. Ngoten niku. Lah ujian iki ngendhae-ngendhane setan kaya wong wis kaya muambune wajib ya. Wis kaya niku persiapan sing oleh dadi kaya niku ngendhae kaya niku grempak-grempak nyompan dadi pelayan. Nah, jadi nabi sing kula aturaken manaqib merupakan ilmu niku lelakone Kanjeng Syekh di dalam merangi setan. Jihadun nafs. Jadi hakikat lan syariat menungsa niku mempunyai unsur satu tok. Apa sih gawe susah niku mung
siji setan. Mulane kudu ngerti. Cara menikah itu nang surat Yasin sing ngendikane inna syaitana lakum aduwwun mubin. Niku anggere kepikir wah lakone masyaallah. Sedangkan lawan dari setan itu anak putu Adam sak turunane niku tingkatane wilayah nafsu roh niku wau. Dua unsur niki yang akan dilawan oleh setan, latifatul qalbi lan latifatul nafsi. Dua wilayah roh antara otak dan hati nikilah yang ditembus setelah alamul mulki tidak mampu. Jadi anda mengaku Islam tapi berbuat yang dilarang Allah dari jambalan. Ini berarti anda mengaku omongannya tapi jerone laka imane. Ana wong ngaku iman Islam ngerti oh iya dia barang dilarang walaupun kayak apa barangnya kayak jenis belum, niku hak tiba. Tapi kok belum nang penting uang. Jadi betul pun sampai umpamanya anak belum tiba baik di dilemangan. Dengan kalau nanti cerita seorang aulia waktu berjalan mujahadah riyadhahnya di pinggir kali. Niku namanya Sunan Kalijaga. Niku pelaku nemu belum. Lah belum matang. Pantak bangan wong ke dudu dengenyo ana sing duwe digoleki sasaran niku sing ana wit pelem dia terus oh ke jebule wit pelem berarti pelem piye oh iya pas takon ketemu niki pelem sinten oh niku pulan ketemu niki wong sing wilayahe kaya niku disebut wis makom anak imane tembus ke dalam. Lah niki mlebu ning makom ing dalam tingkat ma'rifate wis tembus imane tekan luh niki kok. Durung tekan hakikat, tapi ngrasa jaga iman sakmono. Yen kula panjenengan gambar awake kula sampai nemu pelem nang pinggir kali terus dipangan apa boleh dipite? Berarti sejer ya. Niki jadi nekaya itu oleh Riyadhah diuji ketika Sunan Kalijaga di dalam tingkat iman dan ibadahnya sudah seperti itu. Nah, wilayah Kanjeng Syekh ketika akan meningkat melakukan dari proses awal semenjak kecil sudah dilatih. Imannya sudah bukan seperti kita. Si cilik umur 8 tahun pada ilmu sarune enten satu saat beliau diwasiati ibune mumine jujur. Niku dibegal ben ngomongnya gawe duit. Ana beli wong sampe redol gawe duit tak boleh kata berarti ora pada gambarane ngoten. Niku sikaya niku tembus nanti tekan ujian ketika diuji oleh Allah cara setan. Lan rusak maring wilayah hawa bisikan yang susah diprediksi oleh otak. Tapi adanya dalam hati sinyal bahwa ini bukan pengemis, ini adalah setan. Kira-kira yang datang mereka sing ditangkap kula panjenengan, datang wujudnya cerita itu, kula panjenengan bisa ngrasakna ana wong wis setan apa ora? Angel maning. Iki kan saya ngerti. Dari si koyo niku tipuan setan, paham? Lho kok koyo niku jawabe pripun? Niki kan riwayat niku pengajian nang juz awal niku pun enten Miftahus Sudur nerang bab niki nganti terakhir dinae nang juz sani niki nang kuliah subuh 3 bulan sing kepungkur ngantos bab niki ayo nyontes kira-kira metu apa niki nang riwayat itu artinya sudah ada cahayanya jadi sing nang kabeh pesene buktikan amal baik yang muncul dari hati. Nah niku disebut bahasane kitab moten niku laukan khatirun sahih. Lah niki khatir sesuatu yang muncul dari hati nurani. Araf tahu Allah kan merunak maring wong kiye sebab dene ki wong bagus apa ora. Bimbing niku maring wong mau. Jadi boten direkayasa. Allah menghendaki seorang makhluk yang di dalam hatinya sudah begitu diberikan insight sesuatu dari lubuk hati yang paling dalam muncul. Ya istilah bahasa wong ulun menika inspirasinya
Jadi muncul dari dalam metu sing bagus niku. Jadi sesuatu yang disebut khatir itu adalah dari Allah masuk pada orang. Yang kebenaran orang itu di dalam hati prosesnya ing dalam cahaya. Jadi ini mesti lebu ilmu Allah masuk lewat cahaya. Cahaya apa? Cahaya iman. Bahwa nanti subuh ini kurang-kurang penjelasannya misalkan bab niku. Jadi ketika Allah menurunkan sesuatu yang disebut ilmu, ya, niku berupa apapun ada wujudnya. Dan ini bentuknya ilmu isyarat itu diwujudi katone setan ngerti. Lah nek kalau kan mau kakek. Kira-kira bisa nek kanjeng setan itu ngerti setan ya. Asalnya ada ilmu dari Allah ditangkap oleh Sultanul Aulia. Setelah itu dikatakan wujudnya perkara bahwa setan kan gaib. Sisi JCB niku halus susah dipuntingali tapi kok kan bisa makhluk asli dari niku wae setan dadi-dadi lah dadi-dadi yang setan tipuane setan kanjeng saya ngerti lah niki sing kula maksud ilmune wau nang kuliah subuh dadi niku pun sebab asale ati sing anak imane diobori padange ngerti kegawe-gawe kaya wong ahli apa bae lah oh kita guna duduk asli ketiruan arane apa barang sing oleh tiruan palsu ya iya palsu metasi apa niku namanya dadi sing kaya niku ditipu kanjeng sing ngerti sing berbuat setan dewek wujudnya betul lah sehingga ketika beliau mengerti sebuah di dalam hati yang suci muncul ilmu dari Allah perkara gaib tapi diweruhi wujudnya setan kan gaib makhluk halus wong umum ini tapi bisa dikatakan setan sing halus nganggo dadi-dadi wong is nah mulane sakderenge niku bab masalah khatir niku wong sing diweruhi dening Allah dikatokaken dening Allah maring siji oh, niku kok kaya niku. Niku boten dimonopoli kanjeng saya kita yang belajar diberikan ilmunya. Sing ngalap ilmu torikote kanjeng saya niku dienten petunjuke. Dadi boten angel janjane sih. Mung sing angel memang membersihkan hawa jero mulane pesene apa hati-hati kaya niku. Lah mulane sing dimaksud hati-hati pesene guru kita pada sahabat sepuh untuk memprediksi karena sulitnya bagaimana balik jawab simpel dikir kaya niku. Dadi nek jawab niku sebab niku jawaban si Quran. Qur'ane niku wis ngancer-ancere. Kok nang ketemu setan kok nek ngerti kowe setan kok dikir niku Quran. Ayo, Ustaz, mungkin Quran itu biasa juga. Oh, mantap. Jadi si Quran niku ngendikane ya ayyuhalladzina amanu ila laqitum bi'atan. Ngomong sing aku iman nalikane ana sapa sira wong sing aku iman ketemu karo fi'atan iku musuh. Ya. Jadi kita diundang dari Allah wong sing iman ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman beriman bertauhid idza laqitum nalikane ketemu sapa sira fi'atan musuh apa niku musuh setan terus wadkurullaha katsiran zikir sing akeh la'allakum tuflihun pokoknya itu pemenang berarti niku jawaban sing Gusti Allah jadi yang menang segalanya terus dikit tuh gedinan ini gak setannya orang kata sampai terus merasa ngarang setan apa setan setan itu dia apa penjenengan bagi setan niki masalah laki tufi'atan fasbutu ya kuatkan fasbutu wadkurullah kathiro oleh elit balik Allah kuat nah fasbutu niku balik nih ayat liya aslu sabitun wabat wafis sama ketika dikir ngakar ngoyot sabit jadi kuat nih ngoyot tekan nabut jadi
asluha sabitun wa fatwa fis sama wong dikir nalikane tembus wilayah maring telengeng ati menurut kitab Mbak Musri niku jelasaken asluha sabit niku wa faya tilkul jalalati bi quwwatin nafas sekuat jiwa sehingga sekuat jiwa sampai terasa seluruh latifat rasa dikir la ilallah. Asal sabitun wa farqisama tuqibula kullahin bi'in rabbiha. Niku asal sabit niku dirasa. Waya ribul jalan tapi bibuatin nafsi ila mahbusil suweda. Nganti rasane miti mari telengeng ati terakhir. Jadi lah bulane prakteknya ngeten lah dirasakan sore putus. Mili wa ilaha ya sehingga seluruh alus sing nang awake kita ngrasakake lek karo kabeh. Ya pun napa mantuk. Ya alhamdulillah. Terus bisa. Nah, wis anggere aku bae SKP tinimbangan ora bisa tapi aku pinter. Iku sing ora bener bayare kok. Lah, yen wis kaya niku wae fasbutu wa qurullaha katsira la'allakum tuflihun niki Quran. Jadi ketika Allah memberikan petunjuk kepada kita kuncinya wae. Mulane Abah ketika kula panjenengan sowan mriku lajeng menyampaikan apa saja yang menjadi perasaan panjenengan biasane pengalaman kula niku Abah bolak-balik jawab. Dikir kalau nanti nanti orang ngomong, udah bos saya pikir, bukan sampean. Kalau jawabnya wis dapat poni, tapi kok dikira 5 tahun ya? Niki, bukan sadar kaya niki. Jadi pas betul niki prinsip. Artinya kuatkan hatimu, artinya waktu dikir niku dirasakan. Jadi niki bolak-balik, setan pinter diterangkan ayat urung pinter-pinter berarti kan jendel ya. Jendel paham sih? Sunda bugar-bugar ada ngendok baik. Niki maksudnya pulau. Dan niki setan bisa kemana-mana ngomong kaya apa. Dan niku setan polanya istighfar nanti istijab. Promo tapi malah maido. Ini Quran dan niki berarti. Iya ya, orang kepikir susah, runtak, bingung, bisa nanggung sih. Niku yang angin, Quran dan kitab, ya kan jawaban, ada penjelasan. Dasarnya gawe Imam Ghazali, ya belajar misalkan orang pinter-pinter, lah ini kelebut gawe Imam Ghazali faidah jaga. Tapi syaratnya oleh kepengen jadi orang pinter kayak Kanjeng saya, sing teman namanya jad wajad, cara hadis man jada wajad. Sapa wong sing teman berhasil. Nah, yen wis kaya niku jan anak nang wong mau, niku proses. Nanti sesuai dengan Quran, ringkes globale engko panmenang perange karo setan. Ringkese kaya niku. Tapi boten spontan memerlukan ilmu juga. Nah, niki pengalaman kula belajar pikir kaya niku. Yen wis ngelakoni tapi nopo sing gatur ke Imam Ghazali kayak apa sih jadi pesan tentang hati-hati untuk menang minimal ya wow sinyale anasi Allah kayak itu minimal kalau toh belum mampu bahwa itu setan wis ora apa-apa akhirnya Allah nulungi kami ditulung inayah jaga pan ketiba mono bibis ora tobibah sebab dijaga oleh Allah. Niku anak sih kaya niku tingkat tesi. Jadi urung tekan wa tasyadu. Nak seni perkara gaib sing wujud lakon durung mampu. Tapi dijaga. Sampai jaga bayi kalau jaga sing SMA anaknya sejen apa pada. Ini menang jaga bayi. Nah, boleh omongan apa merem-merem nih gini. Direbe saja merem-merem. Dikir ya apa bagian di siapa? Ejen ya berarti teknisnya. Lah itu ibaratnya oleh guru bimbing esiba. Gusti Allah ning wong ya kaya niku. Durung mampu ya dikatok nek kaya ngene. Sebab prosesnya masih tingkat bayi. Tapi durung mau bubuli singato. Sebab nyokati yang ora kagendana bukan sampai ngaku wis SMA bae bidang rekote. Wong dicemok ben malah ngomong. Ya,
Lha niku sing kaya niku wau klebu oleh tingkat wilayah roh niku klasifikasine wau. Nah, pun yen wau Quran dipun sebat ngendikane Imam Ghazali fa idza jadda fi sulukihi wa taba'a irsadi syaihi terus wa hamma fi dzikri rabbih muhayyad min qalbi. Lha muhayyad urip atine nalika wong lakoni zikir oleh temen sause temen manut marang pituduhe guru niku kok muncul dikire sing bener dari dalam. Dan niki tingkatannya anak-anak sing diweruhi kaya Kanjeng saya langsung ki ngati setan anak, orang ngati setan tapi Allah meraksa. Kaya niku kira-kira nangkep sakit badan. Nah, niku lho hebatnya tentang ilmu tarekat. Nanti dia klasifikasinya inayah pitulungan Allah jaga. Kayak contoh, panjangkan dengan orang rasanya Pandungan, begitu ada sinyal orang paham. Biasanya motornya gembes, musik gembes siapa orang ngerti. Sampai dia ngerti ini khawatir. Dicandet lewat kendaraan supaya jalurnya. Kayak itu, tapi kan dipaham. Niku bisa terjadi kayak gitu, proses oleh Allah Pangraksa. Di paling sidang maka, wah wis repot. Sebab nang tengah untuk anak perkara sing membahayakan, bisa jadi. Dan kayak riwayatnya Nabi Musa karo Nabi Khidir sing kula cerita mangene iki kok baliknya Nabi Musa kaja sinten takdir iya Nabi Khidir karo Nabi Musa napa niku takdir ketika numpak kapal kapalnya dibocori. Nabi Musa kan orang ngerti, wong kapal bener-bener bocori. Bener boten iki? Lah niku yen kaya niku sinyale niku dhuwur Nabi Khidir ketimbang Nabi Musa. Wis nyambung? Lagi bukan ketemu kaya sampean karo Nabi Khidir bisa jadi. Bolane jadi diri ngamuk yang pancen bane gem. Kira-kira si mandok-mandok kaya tahu ya. Lain ini sebab ketika Nabi Khidir ilmunya tidak seperti ilmunya yang dimiliki Nabi Musa. Wujudnya jadi dua ngomongnya niku. Nabi Musa maido bisa dapat ditunggangi berarti kan ilmunya orang paham. Tutu ceramah orang buka kitab tapi halan ilmunya perbuatan si perbuatan itu aneh-aneh. Jadi ilmu aneh nih lo. Anda tak pikir Quran ya Allah rahasia yang tersirat di dalam hakikat itu banyak simpanan-simpanan gawe Allah sing ora ngerteni wong. Niki, ketika jen saya tahu lakoni kayak sing dilakoni Nabi Musa seperti itu. Lah tembus kanjeng saya ngerti sebab asale bersih hati. Nah ini kusipun maksud oleh kula panjenengan proses ketika orang sinyalnya sahih atau ora niku tergantung apa aja ngomong lho pun ngerti lah aja ngomong ya. Yen ngomong apa berarti turun ngerti ilmune bisa ngerti niku pun sebab wow laukana khotirun sahih. Primen niki sahih atau ora. Lah niki Allah Ta'ala sinyalnya menduakan arab tahum ngerti wa akbab tahum wa sahih tahum innama khotirul laka sahihun idha tanawwara qalbu nalikane ana sapa sira iku jerone ati genah ing dalem oleh makrifate Allah lah kok khotire sahih wis kita mandeg kira-kira nyambung maksud Allah. Insyaallah. Niki anak istilah khotir sing muncul dari Allah bentuknya rong macam. Ana sing langsung, ana sing ora langsung. Yen kanjeng saya langsung akhir saya ngerti. Tapi Nabi Musa karo Nabi Khidir ora langsung lewat Nabi Musa. Ya kudune tak terang masih orang nyambung maneh kowe. Dadi nek kula ngomong Nabi Musa ora langsung diberi ilmu Nabi Khidir sing setingkat pengertiannya pada karo wau apa nanti Nabi Musa kok betul takos
Bisa nih kapan kan ditunggangi di bolong itu dosa. Caranya musyawarah rusak barang yang kan? Dosa. Tapi dilakoni. Nabi mikir berbuat semacam itu juga perintah dari Allah. Wes satu saat ketemu bocah cilik lagi dolan dipakai dosa apa nih? Koyo itu, nah sing koyo niku wau proses maupun sebab kok diweruna. Wong-wong sing bisa nuduna kaya oleh Nabi Khidir ilmune. Engko dingin ngerti. Nah, kira-kira ada meneh kalau ngomong kasih ke nyambung balik. Ana wong sing oleh wong mau diweruna mari wong sing ngerti kaya niki. Engko mungkin kok dingertekna kae lho wong sing ngerti kae lho wae. Mulane kula sering ngomong kita bersyukur wong awam. Kok dia sekaten diweruna dikenalna karo wong sing bisa nuduna kaya niku. Lah niki bersyukur. Sebab ana wong ati tapi ora diweruna ning Allah. Niku. Lah mulane kita anggere ngajine bener dirasakan terbuka iya ya. Sebab nuduna merona ngenalna mari wong sing kaya niki karo kawung niku urusane Allah. Lah iki ora sembarang wong, ngoten niku lho. Wong Jawa ini kalau balik nih sejarah tarik Kanjeng Nabi diutus dari Rasul kurang apa? Mau bijaknya bro ya hal-hal yang istimewa diweruna tiga yang Kanjeng siapa dan naksani tapi anak si orang andel sehingga Abu Lahab ini itu berarti kan Kanjeng Nabi be mukjizate diweruhi dening wong Mekah tapi ana wong Mekah sing ora. Iya benar. Jadi boten sebarang orang dikenalkan orang itu Rasul dah. Padahal hak Rasul mukjizat dikatakan. Waktu nangis sore pagi-pagane pengumuman siapa sing mati ini lah benar Kanjeng Nabi lagi jago lega. Nangis sore kabar lawang lah kok sing dhuwur simpan mati ini bakna waktu ngayang kan perlu mukjizat. Ana wong pan materi Kanjeng Nabi gawekan oleh pedang ngomong nah saiki ente wis gawekan sapa sing pambelane ayo. Pantake nanti kejumpa dua orang sendirian akan dibunuh Kanjeng Nabi dan Nabi. Perlu saktine wong Mekah ning Kanjeng Nabi sebab diwe mukjizat. Tapi maksa bae ora iman. Malah pol-polan pol meneh tukang jadi nek wong sakniki urusan sing kaya niku urusane Allah. Panjenengan aja ngomong pimen sing wong nyong kiai nek bilebe aksi. Sampeyan bingung, ana sing bingung sebab kiai ora sih. Lah nyong tutuk kiai pantore niku enten sing kaya niku. Lah memang bener. Sebab itu wilayah Allah, nur cahaya belum masuk. Niku kula ngomong dudu ngawak Quran memang kaya niku dibaca al-Qur'an syarah Allah sadrahu lil Islam wa huwa ala nuri mirra. Nur Allah masuk pada orang itu masuk ke iman. Kalau langsung tanpa orang namanya langsung Allah kayak para rasul Nabi. Tapi ya lewat orang yang memasukkan nikulah zamannya Kanjeng Nabi namanya sahabat Islamnya dileboni di sini Kanjeng Nabi. Mau nolak kalau ngabari sadat belum, tapi pernah diisi. Orang pernah ditalkin, tapi peristiwa penalkinan kan wis barang nang wedi. Nah, kan kaya niku. Nalkin we ora spontan Kanjeng Nabi waktu diutus lelu ditalkin. Mau ngabari yang kayaknya utusannya Allah, pun kaya niku ya pada sadar. Sing oleh hidayah terus melu ada. Niku ceritanya kaya niku, tapi nyatanya proses. Begitu orang sudah syahadat ngandel Allah dan Rasulullah, muncul ada orang ngaku Islam tapi munafik. Ya mulane anak orang itu sebab Muslimah al-Qadar. Wong Islam ngaku tapi disebut gelar menurut tarikh niku al-Qadar, maksud tukang buruk. Ya. Sinten mawon saat niku diturunaken Quran yo kekeling mari wong Mekah. Nah, kula maksud maringanake niki wae cerita sing diaturaken sebab usule intine materi manake wau
bagi kita yang belajar toreko, nikulah proses setiap saat sehingga ada siji tok setan. Maju urus setan sing ngamburi ora weruh lan iki sing angel. Nah, mulai itu belajar ilmu nih. Nah, nek wau mulai istilah cara wong ibarat belajar zikir, zikirnya itu mampu untuk membuka pintu untuk arep tahun. Wis arep tahun Allah nuduh kae lho sing nuduh yen jero nek ana iman apa orane piye. Arep tahun. Wa terus tingkat wa abad tahun, wa sahib tahun. Lah, aja ngomong bisa ngerti. Nah, ini terus ya penjelasan. Jadi faina main satunya apa-apa sing wong mau sebab oleh ngerti ya kowe wong mau oleh sinyal jero bukti dari bimbingan Allah arep tahu wa akbar tahu masyad tahu sebab apa wow idza tanawwara al-qalb nalikane nurek ati iku muncul dari dalam. Nah mulane wau nang hubungan iki kalian masalah wong makrifat nak boleh syukur wajah. Jadi ini ku cahaya. Tidak kalau bahaya. Sebenarnya sing arane ati urip. Maksudnya urip kalau gambarkan kayak listrik. Dia tidak punya nyawa, tapi orang mengatakan urip. Angger mati, kemudian mati padahal orang ada nyawa. Urip mati sebab dia metu sing. Begitu juga hati. Yang pada kemarin nur Allah tidak kenal itu siang, tidak kenal malam. Tapi padahal makhluk niku tiba padahal wong srengenge metu angger bengi bisa daripada analis tapi iman tidak akan kenal lingkungan dan juga tidak kenal tempat, tidak kenal masa atau waktu. Nang dibayar anak imannya mesti padam. Oh ya niku niki bedane. Jadi nur iman itulah akan memberikan petunjuk cahaya di dalam hatinya pada orang mau. Sehingga ketika dimasukkan iman kepada seseorang mau dibuka saraf Allah sadrul Islam bahwa maka itu wong sing jenenge wong sing dibuka ala nuri ngatasé nur bir rabbi saking pangeran niki dibuka wong mau lantaran klebune lewat mursyid. Mulane kula kan mau matur kita bersyukur berjumpa oleh Allah dituduhaken. Mari wong sing bisa nuduna atine nggo menal karo Allah. Nah, niku ngoten urute. Yen ora diakoni ngabot. Wah, niku menurut Imam Ghazali kaya niku sebab ora cukup nen kula panjenengan rahasian torekot sebab oleh talqin kalau ora didasari ilmu rusak niki wong. Sebab sing ngendikan Imam Ghazali wong sing alim syariat bisa memberikan suatu dasar landasan ilmu tarekat sampai dia mengatakan inna aqsa secara spesifik inna fi hadhihi tarekat si jenenge ilmu tarekat kaya niku spesifik khusus niku wau la yumkinul usul orang mungkin si jenenge wong oleh ibadah tekak diterima orang mungkin bil ilmi tegese kelawan ilmu tapi bal bitauhid nanging nganggo roh. Sebab Imam Ghazali muncul kaya niku dasar Quran karo hadis dilakoni dening panjenengane sehingga bisa mengambil kesimpulan sebab inna aqsa secara spesifik yang tidak digelar oleh ilmu syariat sebab sing bisa ngomong kaya niku ya wong sing bisa nglakoni ngoten niku. Lah yen wis dhewe petunjuk kaya niku wau bal bidauki karena rasa mulanya dipraktekna waktu dikir. Mulanya boten kembang-kembang dikir kita. Cara ilmu dikir men bisa dadi sebab wata peduli sifat niku wae. Sehingga ketika dikirnya benar wa muhayyad min qalbi bi dzikri. Sehingga urip sebab oleh dikir dadi urip mau oleh dikir bener. Yen wis urip oleh bener napa? Dipun terasakan dari Imam Ghazali wa dapat tulis sifat diculi sifat yang itu jerone sidat Allah yang ganti wa takhallat minal dhulumat jadi min dhulmati saking petane oleh ghaflati kelalaian maring Allah diwen cahaya. Oh iya lho ngoten
Sebab yen wis Allah memberikan takhallat minar rodaili ngilangaken perkara sing dadi anak nang penyakit yang ati karo utek. Namanya takhallat. Wae mau wong asayiat pikirane atine penyakit hati namanya lawa. Sing kene nafsune disebut amarah. Lah niki mimpi ilang dengan cara zikir seperti tadi. Oh, ngoten itu. Yen wis ilang mimpi niku wau sing peteng maring Allah ora tau dikerteni diwen weruh. Polkasene wadah. Lah niku namanya takwalat min zulmatil ghablati. Peteng nggo lalen maring Allah main pitulung, pituduh maring wong wae. Yen wis kaya niku wa tahallat kosong ningkat wa tajallat minal fadhail terisi dari beberapa ilmu Allah namanya fadhil. Masuk mari wong mau. Nah, fadhil Allah mari wong mau ana sing katon mata, ana sing ora. Sing katon mata kaya Kanjeng Syekh ditekani wong wis dibule setan yen desek. Sing ora katon mata wong patungat bane gem. Iki maksudnya ndak paham. Liane ya orang mukaya itu tok. Dadi yen panjenengan dadi wong sinyale tajam apa kowe ngerti. Lah mulane yen wis kaya niku wa tahallat minal fadhail. Yen wis ningkat kaya niku fa inna ma insadune apa sing dimiliki wong mau. Ya, kelalene maring Allah dadi ora kalen. Sing maune dadi nglakoni piye dadi ora niku kabeh sebab Allah sing nyingkirna. Lawane males. Biasa jagongan nang ketek nang pinggir-pinggir dadi suka. Yen wis kaya kowe ketika kosong setan tekamane mlebu mari wong liya ki mencolot sih. Kalau ki setan sampeyan sing mencolot ngomong, mari si A ngomong ning awake sampeyan, "Angko ya saya iki kaya ora sing yo, sampeyan tau." Anane betul ngomong. Wis macam-macam. Bentuke mung siji karepe. Niki maune sampean tukang ngomong-ngomong kaya niku setane mental metu. Ya kan nemplok maring siapa saja, tangga apa kanca apa bojo bisa. Sebab sing dimiliki wong ki dengan cara zikir ilang. Ma'asi syai'an fa syai'a, perkara penyakit yang hati mipil metu. Sing ngetokna Allah sebab zikirnya bener. Yen wis kaya niku nemplok ning wong kok tembus balik ning awake sampean. Diarani angko, ongro, macam-macam. Wis niki asale pamer kelakuane kaya niku. Mulane jari kesepo. Kalau nanti pun ceritani begitu wong nyepi, ya ibaratnya kayak wong Tegal berikan sofa, riado, nah. Lalu ketemu karo curut, para maring orang-orang ketemu udah. Kowe kabeh sing diteponi kelakuane wong kowe jare kiai tua. Sing tau kurang ngomong ae itu udah sama. Kiai dia niku ngomong. Kiai sing ijazah kula niki panggil kaya sarapan. Engko ilang dhewe. Kowe apa sing diwerona wong mau kowe kelakuane dhewe. Lah kok wis bersih nemen. Wong alim sing nemoni. Olo kon pana apa? Ora metu kaya kowe. Sampe stop ya. Niku jadi kok bentuk si koyo niku proses si bau wa ta'alat menjadikan ta'alat terus terisi wa tajallat minal fadhail. Nah, mulane kudu sadar kalau panjenengan pripun bisa lha niku bimbingane guru kok sing ngoten. Dadi yen ana siji murid ibarate wong tua, ya bocah bali, lho kan jaman-mono geni panas, geni ngerti geni panas. Ya mboten ngerti. Mulane kudune dicem. Lah bisane ana sing dicem apa iki? Oh, niku ilmune ana sing kaya kowe. Sebab sing koyo niku wau bayi malah dijemot ing jajak kenang geni malah nang wis ngeder. Ngerti sih kowe geni pas, tapi malah kepengin ngemet. Dadi ana wong sing bangake bayi tapi dislametna galen. Mulane kudu ngaji. Yen ora ngaji dari
Dadi nek kula panjenengan langkah sing jenenge guru atau wong tua gawe susah anak langkah. Ya, sehingga yang anak tindakan sijine wong tua sing kaya iku, wah mulane iki pendidikan coba karo unsur tarbiyatul roh. Ya, pendidikan rohani. Sebab hal ini terjadi proses pada orang-orang tertentu, orang khusus. Mulai anak bayi, niku wali, tapi bayi wis nuduhaken tingkah laku sing kawal. Ibune niku ngumpan dinang-nang nangis barang-barang nang gili ana wong tua coron. Wah, ibune ngrendes ya Allah Gusti, muga-muga larane kula niki kados tiyang sing tunggal jaran. Nangis meder. Kepriat, kok digongak mandha kaya raja kok. Wah, wis dineng-neng sabar, barang wis ana wong mlaku mingser, ana wong digerek. Digerek-gerek, wah disurak diri mana. Lagi wong didongakna dari ibune kono aja dadi wong kaya kae ina melas langsa, malah menang. Dia wong tua karo bayi ilmune dhuwur iki. Dari situ akeh bocah goblok kok ya. Barang wis niku takon karo bapane kaya model Kiai Amin, Pak iki bocah kaya iki bocah wali iki besok. Allahumma amin. Ya, niku dikasih Pak. Iya, Kiai sing digerek mau wali. Kayak mau malah wong dolim raja kafir. Kaya kowe Pak, iya. Ya wis nyok pangapurane kaya ki mau aku wetenge ndok dengan anak sampean. Ana sing sampe kok dadi tindak-tindak iki. Sebab rewel orang artis sing dadi anak kan dadi wali. Wah. Tapi sampean bukan kayak kowe. Ya. Ya minta aku ke pripun punya. Iya, sebab orang artis wis ciri-ciri khawarij nanti bali usaha. Mulanya apapun yang dirasakan ilmu thariqah Masya Allah wis enak balik bukti. Niki waru waksul datang manake sehingga memprediksi ini setan atau bukan itulah ilmunya kadang saya. Nah bagi kita bisa. Oh ya bisa agar baca wow si waksul si pura-purakan. Jadi Allah bimbing minimal 2 bimbingan Allah siji bimbingan sebab sing katon mata loro sing ora katon mata. Sing ora katon mata bimbingane kaya miki ana wali ilmune dhuwur karo wong tuane kaya miki Nabi karo Nabi Musa. Ya, tapi berarti di dalam hal ini kula panjenengan supaya paham jeroan ilmu ini insyaallah mugi-mugi kula lan sedaya dengan cara menjalankan makan syarat dari manakib bau penjelasan keterangan bisa tambah pada. Amin. Dikirim Allah terus. Mengko ketemu janjine Quran kaya niku. Ketemu wis ajaran Tuhan. Kapan waktune tergantung bulane sampean kepengin cepet apa kepengin suwe. Ya wis iki ya. Lewat kaya niku. Secara waktu. Mungkin Allah ijabah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.